Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti, roti maksudnya roti iki lho, ora seneng roti keju ta? Ora. Ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngentokke ora. Apa? Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nehi apa-apa. Sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti, roti maksudnya roti iki lho, ora seneng roti keju ta? Ora. Mendelik matane lho. Ya ben di mata kok ngopo. Ayo tembang kangen dibawane. Dewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana sing urung maju lho. Sapa? Kuwi. Iki lagi Ngapa? kena Mas musibah. Kenapa? Nek wong wedok ki rak nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari. Ora ado nggarap sari. Mondar. Ngerti ku garap sawah lho. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Ki lak mes omong Pak kula ampun nggih kula nembe anu ya niki ndak. Delok ra ketok kok. Tatin ki cangkem. Rasa madhep rono madhep rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kowe ngopo to ngurusi ora? Ngapa? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung-langsung piye? Nembang kok langsungan. Lah piye? Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Oh tuh ya iki kok entuk kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh, kuwi mesti ana Kayak tak tusuk ne. Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom-dom. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngentokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung-telung brojo e. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sik. Bawane napa? Sak karepmu, sak isamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Heeh. Sae lho diomongke karo sapa penonton ora uni apik. Sae. Sae. Ya, prayogi. Sik aku ngeling-eling lali. Lah, wong nyambut gawe kok bahane lali. Pasti bawane lho, Pak. Ya terserah, sak karepmu sing sak. Pas ditinting karo Mas Geter e. Heeh. Heh? Maksudnya? Apa sih?